Dan 1, take 6. Et action. Apa sih? Apa sih? Apa sih? Dan 1, take Asik 6. video apa kisah? Aku nonton komentar sing nge-give lho, Des. Melu joget kayak Des. Iki apa sih? Don joget kabeh aku ora joget lho, Cah. Lho don joget kabeh, Cah. Apa aku kudu joget, Cah? Sik tak tonton pisan kasah. Dan 1, Berarti ora oleh guyu kae aku. Et action. Don joget kae. Ning aku gak joget iki, Cah. Ngefeke ora tekan aku. Kowe nonton iki, apa kowe melu joget deh? Apa sih iki? Sing komentar-komentarnya IGV ya melu joget kabeh, Des. Apa tuh gitu? Kadang iki apa? Hey!